Hmm. Katene iki lho, guys, mangan bubur sumsum. Bubur susu pokoknya ngono ku lho, guys, lek mari rewang ini dikasih saudara ya. Bismillahirrahmanirrahim tak incipane. Menggoda soalnya. Entahlah. Wendulita. Hmm. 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 Alhamdulillah rezeki. Mampu meneh ditambahi nyemil iki, guys. Cuma ya dikei tetangga, guys. Wong iku jualan, mari ngono terus apa jenenge ini aku dikasih remakane. Kuwi jenenge stik bawang, guys. Enak. Wong ya dodol pastel lho, Mas. Tangga sebelah yang jualan. Pastel ya enak, Rek. Ya aku susu pas belanja ngono ya. Kan sepeda aku juga. Terima kasih. Saya ngasih bubur yuk, terima kasih, guys. Mantap. Aku ngambil bubur. Iki ya ono jenenge memang dikeki ya. Kayak nasi barang, ono rawone, ono sotone ya. Gak kesepil, guys. Walau wis sarapan anakku mang. Apa jenenge? Rawone. Mari rewang oleh ngene barang, oleh sangu. Matur suwun saudara. No hikmat, guys. Cuma tak kulkas tambah no hikmat. Mak mau apa enak pokoknya awake sehat. Semangat kayak mak ngonten.